Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing wekdal punika kita badhe sinau teks wacana utawa berita. Pawarta, berita utawa kabar. Pawarta yaiku laporan kedadean utawa prastawa kang narik kawigaten lan disiarake kanthi cepet lumantar radio, TV, internet, lan media liyane. Sumber pawarta yaiku asal-usule pakabaran utawa laporan kedadean bisa saka manungsa lan prastawa utawa peristiwa kang dumadi wektu iku. Tuladhanipun saged dipunpirsani ing sisih kiwa layar. Menika pawarta saking TV. Jenising pawarta. Pawarta kang disiarake lumantar elektronik umpamane radio, TV lan internet. Ancasing utawa tujuane supaya pawarta bisa cepet dingerteni dening masyarakat lan aktual. Ingkang angka kalih, pawarta kang disiarake lumantar tulisan umpamane koran, majalah utawa kalawarti. Sumbering pawarta bisa saka prastawa kang dumadi ing wektu iku, umpamane prastawa gunung jeblug, olahraga, lan kacilakan. Bisa uga pawarta sumbering saka manungsa, umpamane panemu utawa pendapat. Perangan pokok pawarta. 5W+1H. Menika wonten ing pelajaran bahasa Indonesia sampun dijelasake. What menika sami kalian apa? Who, sapa? When, kapan? Where, ing ngendi? Why, kena ngopo utawa apa sebabe? How, kepriye? Carane nemokake pokok pawarta. Konsentrasi. Ingkang angka kalih mangerteni pesen pokok saben kalimat. Ingkang angka 3 nyatet bab kang wigati, bab-bab kang penting. Angka 5 nerangake kanthi ringkes saka pokok pawarta mau. Menika tulodo teks pawarta. Pengukir wayang kulit butuh uluran tangan. Surabaya saking majalah Panyebar Semangat. Senajan Mulyanto alias Mentong wiwit enom wis dadi perajin wayang kulit kang karyane wis kondhang, Mulyanto Mentong piyayi ora lulus SD. Anggone sekolah mung tekan kelas 5 SD amarga kahanan ekonomi wong tuane. Wong tuane mung nyambut gawe buruh tani lan putrane akeh. Mulyanto wiwit cilik udakara umur 13 taun wis wiwit nglukis lan ngulir wayang ing daleme wong tuane Klaten, Jawa Tengah. Amarga karyane apik lan alus, mula akeh nampa pesenan. Mligine saka dalang Kidarman kang asli Sragen. Wiwit saka iku, Mentong wiwit pindah lan nggoni kontrakan ing Sragen kanthi maksud kanggo nyedhaki daleme Kidarman kanthi akeh pesenan. Asile Mentong lumayan. Ing jaman globalisasi kaya mangkene, pelukis lan pengukir wayang kang wis kawentar kalindih dening jaman, kanggo tuku piranti lan bahan dasar wayang wae wis larang regane. Ing mangka modal kang
diduweni menthong sansaya tipis. Kanggo ngrampungake pesenan kang numpuk lan kanggo nambahi produksine, mesti wae butuh modal kang ora sithik. Dheweke butuh modal gedhe amarga kanggo nerusake pesenan sing numpuk, nanging durung bisa digarap. Nah, adik-adik, menika salah setunggaling contoh tulodo teks pawarta. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.